Ya, saya ulang lagi ya. Jadi ini supaya sampean tahu. Jadi tapi kalau kefasikan itu yang muta'adiyah tadi yang saya kayak nggo bojone orang, yang membunuh, kamu nggak boleh ngendikan yang lunak, harus keras. Meskipun kita tetap ingin dia tobat tentu ya, tapi hukumnya harus keras. Makanya Nabi keras, kamu menzinai 10 wanita yang tidak bersuami dengan satu menzinai istri orang itu dosanya berlipat-lipat satu orang atau satu zina yang istrinya orang. Tentu Nabi pun ada kualifikasi karena tidak mungkin. Taruh saja misalnya, nyuwun sewu ya, naudzubillah ya. Orang menzinai lonte ini kan profesional. Haknya kan hanya hak Allah. Kamu yang hanya melanggar itu hak Allah. Kamu melanggar aturannya Allah. Tapi kalau menzinai istrinya orang, apalagi orang ini merasa istrinya ini afifah apa? Afifah itu apa cara? Gak mau zina lah, afifah. Kayak apa? Jadi bojone pamit ning mall karena suaminya mau Afifah disilihi mobil, digawani ATM. Terus boleh demenan. Kayak apa mangkal mobil diganggu fasilitas dari suaminya? Kayak apa? Makanya Nabi jelas ngendikan dosa besar itu أن تزاني بحليلة جارك. Kamu menzinai istri orang. Istri orang pun di kelas-kelaskan, terutama istrinya tetangga. Ada urutannya. Jika kalau seperti ini Nabi tegas sampai misalnya, nyuwun sewu, ada hukum rajam. Saya pernah dalam Bahtsul Masail ditanya, "Gus, rajam itu kan jahat, masa orang dibunuh gini-gini karena zina?" Saya jawab, oke, kita dalam Islam Indonesia nggak ada rajam. Tapi Allah selalu mempertontonkan kematian yang sama. Ini hujjatullah. Misalnya begini, saya tanya. Andai kan ada hukum rajam tegas, mungkin satu Indonesia yang kena rajam itu nggak sampai 100, nggak sampai 10 kan? Karena syaratnya harus ada saksi empat sing nginceng. Ku iku wae kudu roh detail mlebune alat kelamin ning vagina. Ada roh kelonan tok ora cukup. Aku wis roh ning dhuwure tetep ora iso dalam hukum Islam. Kudu roh alat kelamine lanang mlebu ning vaginane cah wedok. Kan ra ngarah roh. Terus rohe papat kudu bareng. Ada gentenan yo tidak diterima. Terus parahe meneh, saksi papat iki kudu adil. Ada pegawaian nginceng yo ora adil. Jadi kemungkinan tercapai rajam kan ada saksi empat yang melihat langsung alat lelaki kelamin masuk ning vagina. Terus wong iki gak fasek, termasuk fasek sing pegawaiane. Wis. Misalnya sini Mustafa adil, lo kok nganti roh? Wong pengen gitu, lo wong soleh sing ngincengan. Nah, kemungkinannya, nah oke, berarti yang kira-kira yang kena rajam itu hanya 10. Bandingkan tanpa hukum Islam kayak di Indonesia, yang mati karena cemburu berapa? Ini bukti bahwa hukum Islam itu benar. Kita membiarkan hukum zina seperti ini di Indonesia. Tapi gara-gara cemburu, istri membunuh suami, suami membunuh istri, pasangan muda membunuh pasangan selingkuhannya, macam-macam. Gara-gara perzinaan wong ape zina terus wedoke ngomentari, "Mas, piro ngadus?" Sing lanang tersinggung ditekek mati. Nah, ini kita harus dengar ini supaya kita jadi tambah iman. Ternyata tidak ada hukum Islam yang katanya mereka kejam rajam. Ternyata hukum yang dibiarkan liar lebih kejam karena cemburu membunuh, karena tersinggung sama pasangan lontenya membunuh. Kan natijahnya sama, sama-sama menghilangkan nyawa. Maksud saya, yang ngaji saya tak kasih tahu. Oke, kita tidak pakai hukum rojam, tapi Anda harus tetap tahu di luar hukum rojam toh lebih sah. Itu kan ada yang di Surabaya itu mati jadi dilebokno tabung LPG, jadi semen. Gara-gara demenan wedok, konangan terus sampai istrinya yang tua itu karena lebih kaya, nyewa preman dipateni dan dimutilasi macam-macam. Coba kalau kematian-kematian di TV-TV rata-rata kan pasangan selingkuhan. Artinya kita seneng ya, seneng artinya gini. Orang-orang itu yang mengkritik rajam katanya tidak manusiawi. Sebagian LSM itu kalau mengkritikkan seperti itu. Ternyata yang dibiarkan di luar tanpa hukum rajam lebih ngeri. Rajam itu lebih prosedur karena tadi syaratnya harus saksi empat menyaksikan langsung. Mungkin enggak? Video ra iso iso diedit. Ra oleh foto mau meneh, video enggak bisa. Bisa di Wong Kanjeng Nabi dibantah bolak-balik mbek sahabat. Ya gara-gara Nabi itu kan saking apik wong. Sahabat ya saking mangkele wong. "Ya Rasulullah, أرأيت لو أن رجلا وجد عند امرأته رجلا وقد كان كذا وكذا" disebutno. Ya Rasulullah, misalnya ana wong lanang. Pertamane takok لو. Ana wong lanang mulih mergo bojone iku ning dhuwure wis ana wong lanang liya. ماذا أفعل? Sing kula sing dilakoni tiyang niku ماذا يفعل, dilakoni napa? Nabi cek jawab, "Yo البينة وإلا حد على ظهرك." Kudu ana saksi. Nah, ora kowe sing tak jilid perkarane kowe qadzaf nuduh orang lain. Napa ya Rasulullah بينة? Iya بينة, pinten? Papat. Kula goleki kanca sedeng bar dadi papat. Kula kan golek wong papat sedeng bar. Lah kok do pinter mesti. Nabi aja ngotot yo ora, pokoke البينة وإلا حد على ظهرك tetep بينة nak robe. Nah, saya itu berkali-kali bahtsul masail yang seperti ini. Menurut saya itu benar Nabi. Saya ulang lagi, itu benar Nabi. Tentu Nabi itu paling benar. Bukan karena kita kultus saja, logikanya begini. Oke, dalam konteks orang soleh kayak Mustafa, mungkin cerita seperti itu benar. Ya, cerita seperti itu benar. Tapi problemnya wong lanang sing ra soleh yo akeh. Wong lanang sing ra soleh soalnya melaporkan istrinya karena wis ra soleh kepengen megat. Pak Hakim melapor. "Tadi malam saya mergoki istri saya selingkuh, maka harus diceraikan." Kalau hakim itu menerima semua orang, nanti semua orang kalau mangkel istrinya akan menuduh istrinya zina. Dan kalau hukum Islam ditegakkan, semua yang tertuduh zina dirajam, entek wong wedok. Paham ya? Maka sebaiknya Nabi mah nggak percaya. Paham sih kalau maksud? Sehingga dipersulit. Akhirnya apa? Dalam konteks suami istri ada hukum khusus disebut li'an. Disebut nomor li'an. Li'an itu istrinya didatangkan di masjid. Zaman dulu kan tidak ada kantor pengadilan. Suaminya didatangkan di masjid. Sama-sama bersaksi tabriah. Tabriah begini, disuruh sumpah empat kali. Yang kelima itu sumpah, coro saat ini sumpah sambar bledek. Sumpah pocong coro Madura. Kalau saya bohong dalam menuduh istri saya siap kena bedek atau kena laknatnya Allah. Terus istrinya di depan Rasulullah sumpah empat kali, yang kelima, saya siap mendapat azab Allah jika saya bohong. Baru terus dilepas. فرق بينهما على الأبد. Keduanya diceraikan على الأبد abadi, sama-sama nggak boleh apa nikah lagi, terus diceraikan secara syar'an. Lah kok ngenteni perkembangannya Pangeran, pokoknya sama-sama nantang sing goroh nggak berbeda gitu. Utawa cara saiki dilintes tronton. Kalau di daerah saya gitu kan ono pantura. Ada tukaran gitu. Aku ada nganti melok wong iku. Tabrak truk. Terus sing musuhe, "Ojo truk tok, muni tronton." Saking mangkele. Saking debat kok ngono. Nak sing wong belah ya ngono, kecemplung segoro. Sumpah apa? Mungkin nak sing biasane Merapi, sumpah kecopot ulo kan, sesuai daerah apa? Masing-masing. Ini penting kalau aturaken ya. Jadi saya mohon sekali, jadi untuk hal-hal yang menjadi hukumannya Allah, kamu harus angkat tangan. Iya, Allah menunjukkan wong-wong maksiat itu لهم في الدنيا. Di dunia itu pantes sih, itu untuk ono inan. Mulane dalam Indonesia udarane copet yo. Copet. Ora kok ini jenius. Berkali-kali aksi kok gak konangan. Berarti sing dicopet iku bodoh, sing nyopet. Wah, yo repot langsung suwe nek gak ono bahasa hukum nanti begitu. Kalau lonte barang itu orang yang menarik. Sampai banyak orang tertarik. Berarti hebat. Wah, yo repot. Mulane kula seneng Indonesia niku anggap apa? Artinya apa itu? Apa ya? Bahasa Indonesia meskipun nyuwun sewu yang melafatkan tokoh-tokoh nasional pun atau TV-TV nasional bahasanya tetap ada razia Satpol PP pada penyakit apa? Apa? Penyakit masyarakat. Bahasanya masih seperti itu, penyakit masyarakat terus. Ya pokoknya sampah masyarakat masih bagus. Tapi kan nanti kalau bahasanya dirubah hanya karena nuruti nyuwun sewu kemanusiaan, Satpol PP memburu orang yang belum dapat pekerjaan, yang sementara, wah malah kangelan repot. Cara kula wis bener iku apa? Sampah masyarakat, penyakit. Ini bukti bahwa Allah itu kuasa. Jadi Allah itu gak ada sunnah. Barang maksiat itu delalah secara nasional maupun internasional itu dibahasakan secara keras. Masuk ning Amerika ada rani lonte gitu. Aku sering delok film-film barat. Kulo niku sering delok yang nggo konsensus mawon. Ternyata gambarannya di barat kalau ada istri sah kok suaminya selingkuh, ya sing dimarahi ya selingkuhan. Ora ono kok selingkuhan marahi istri resminya. Masih ning barat, masih ning negara komunis itu PKI lah, ning Cina. Sing nyolong mbek sing dicolong, sing mlayu sing ndi? Sing nyolong. Lho, kok ijek islami kok roh nak sing nyolong. Ora kok sama rata sama rasa terus. Paham ya? Ini cerita. Jadi nah, kefiah seperti ini itu kan baik. Kalau di orang fasik kefiah ini tidak kita datang karena takut mangkel lah mbek mayit, tunggu mayit gendong ngono kok tak dongakno. Oke, dari segi itu berhak kita mangkel ning wong dolim. Masalahnya kalau kita tidak mengisi tradisi ini, diisi oleh tradisi mereka. Mereka terus ceki, minum-minum, lebih sulit lagi kita menghilangkan. Mendingan gelo-gelo sithik, ngempet-ngempet sithik, teko ning majelis, niati ngurip-ngurip tradisi Islam. Senajan tuh kowe gedeng mayi, mayi. Gedenge ora iso mbok ilangi, gak apa-apa. Pancen mayit itu lalas sing dicolong ya donyamu. Masjid sing di imamane Gus niku riyen kena mercon cerita. Pancen wong nak fasik ning desa kan wis parah tenan. Yes, pokoknya pikirannya mesti ilallah. Mergo dekne mesti wedi hisab. Mau duit minallah mesti ilallah, mesti wedi hisab. Bukan wong ra zuhud wala menaik sak miliar ora dadi ban maksiat. Pokoke 1 juta kuwi dadi alat napa mak? Maksiat. Jadi wis ra bakat soleh. Duit 1 miliar malah duraka, 1 juta wae digawe napa? Yang mulane kula gumun, nah, ana konser dangdut sing wonge blodor-blodor, tikete mau 25.000. Kadang tak tangisi wong melarat-melarat. Lah iya, di duit lagi 25.000 digo maksiat, ku nek duit 1 juta malah kelakuane kaya apa? 25.000 kan mau kena nggo delok dangdut. Di duit 1 juta iso tuku rene. Ngeri. Kadang-kadang tak tangisi wong melarat-melarat, ya Allah, jenengan sepurane sing gede. Diuji duwe sithik terus. Ben isane delok tok. Lah duwe kakean iso macem-macem. Yo tuku ora mesti haram, kowe pikiranmu kok elek. Tuku kan tak tuku kowe tak rabi kan iso, kowe aja tukang sultan rapis. Senengane kok sultan. Kono wong soleh yo kurang ajar, yo ono wong soleh kurang ajar. Gus, cara kula niku, kiai kudu didik wae. Wah, iso tuku lonte-lonte. Ya kok sakit kok iso kuwi maksudnya? Dadi lonte mergo ora dibojo, sekali dituku dirabi kan dibojo. Lha iku nak kiai 100 tuku kabeh, rabi papat kabeh iku sing ngilangi piro? Oh, dasar kiai mantan aku beri. Utekem cek ngeresih. Yo cerita ae, Gus. Cerita kok amuk. Saiki yo duwe cek sithik, tapi wis direncana. Tapi kalau ngundang aku berarti rong kasil. Rencana aku diundang gitu. Kasil kok apa sakat jenengan tak undang. Santai ini kok orang undang. Jadi wong nak parek pangeran, kadang kula nggih nangis tenan ya Allah. Ana wong di dhuwit kok 25.000, kadang digo tombok judi. Ya Allah, didik 25.000 kok mbok judi direwangi ngontel golek togel. Lah iku nak dhuwit miliaran moro Las Vegas. Atau moro Makau, paham ya? Lah iya, cek pintere pangeran iki tukang maksiat kayak dhuwit 25.000, iku nak dhuwit miliaran iso tok. Padha wong saleh yo ngono. Di dhuwit 10.000 lebokno masjid. Umpama 50 juta Kak Mustafa yo dilebokno Masjid Haram. Sakit tenan Gusti niku kawulane jenengan saleh. Isane mau nyumbang masjid desa niku cara sugih saged nyumbang masjid napa haram. Tapi apa besok apike tok kono-kono wae. Dadi mulane didik sithik kuwi sing syukur nggih. Mergo umpama dhuwitmu akeh ora entuk mbok togel moro kono Makau apa napa Las Vegas. Boleh tram mriko. Mulane pokoke eling-eling ya nafsuka mati ya tuka farfuk. Mulane kula suwun sanget. Wis tak sampean anut kula mawon. Sok ben nek salim ora anut ra kok. Pokoke nak ndarani raimu nak pas ngilo. Niki rai sing kula damel sujud. Wis tak senajan to kowe sujud mung sedina ping 5. Tangan niki tangan sing kula nggih sujud. Sikil niki sing kula gantek pas salat. Sampean jangan pernah menstatuskan diri Anda atau anggota tubuh Anda kecuali ilallah. Mergo wa ma khalaqtul napa? Jinna wal insa napa illa ya. Manusa jin kabeh iku mung krana ben ibadah. Artinya semua fisik kita, orientasi kita harusnya semuanya ibadah. Bahwa kita manusia kemudian terpeleset, kadang salah, itu sekedar manusia. Tapi itu tidak jadi diri kita, tidak orientasi kita, tidak identitas kita. Pada kalau bolak-balik ngomong, mlebu swarga iku gampang, angel mlebu neraka. Mbok nang ngandel kula. Wes sok ben titeni. Tak kira ngandel omong, titeni ning neraka mbek swarga. Wah, gampang mlebu napa swarga. Kok mboten gampang mlebu swarga? Satu, kita pegang kuncinya. Piye diwarai Nabi miftahul jannah. La ilaha. Mlebu neraka ku angel, kowe ora nggo kuncine kok mlebu piye carane? Mulane aku sampeyan kon mlebu Imam Malik, sapa? Malaikat Malik. Mau mlebu neraka. Bagaimana bisa saya tidak bawa kunci? Swarga iku wis ora kuncine. Gampang di mlebu nggawa kunci be ora. Terus kedua itu alamat kita. Alamat kita ini di surga. Nabi Adam tuh lahirnya di surga. Itu rumah kita, alamat kita. Mbok nak mbahmu setan lahirnya neraka. Selagine mbahmu iku sinten? Nabi Adam itu kelahiran surga. Jadi kita punya kapling di surga, kita punya sertifikat di surga. Itu warisan kita. Kurang apa? Neraka ora ono sekene ora nggawa kunci. Tapi ono ulama sing jarak ora ngono, Gus, maksude. Neraka ora ono pintune. Dadi tak mlebu kayak bludeng. Aku jawab yo kowe wae, ora usah aku. Pikiran ku eleke ngono. Jadi ini alasan neraka ora usah apa. Nggih, dadi transparan. Dadi ra Mustofa liwat terus gampang. Wah, anak kiai sing mikir ngono ku anak dadoni abdiki apa karek nyangkane kawulane. Yo kowe wae, aku yang muni ngono, aku moh. Kok penak. Malaikat itu mesti duwe nalar. Jadi ketika kita nggo kunci swarga, lho niki kula nggo kunci swarga mesti didudono alamat swarga wong nggone kunci swarga. Lah nek kira nggo kunci swarga, mulane mlebu swarga iku gampang. Mlebu neraka ora angel piye, jajal sampean pikir. Wong neraka iku suhtuwa. Bukti nek apa gendu ning kowe iku dilebokno neraka. Kita sebagai mukmin wong sing status dasare radhiyallahu anhu wa radu. Wong sing ridho mbek Pangeran, kon salat ya seneng, kon sedekah ya seneng. Kowe mbek ulama ya seneng. Misale orang pati soleh mbek wong soleh ya seneng. Pokoknya anane kita dadi wong mukmin ku seneng. Raditu billahi robba. Kula mun ridho, mun seneng jenengan dadi Pangeran, bil islami wa bi Muhammadin nabiyya wa rasul. Wis kula anane seneng. Swarga iku nggon seneng. Neraka gendune Allah. Mestine kita belas adoh kon neraka. Kula yakin asal mukmin tenan iku aneh mlebu neraka. Mulane kula ora siap tenan lho delok sampean neraka. Pasti aneh tenan kok iso mlebu neraka barang kula opo. Kecuali kesukaan apa kok ngerti-ngerti dilebokno ya apa ora melok. Aku lho mboten purun yakin. Wis tak rencanakno tenan wis iku gak habitat kita. Mulane kula gadah kitab habaib sing wali-wali sing alim-alim. Di antarane ono manaqibu Aisyah Siddiqiyah. Syarifah. Ini rencananya apik tenan, kula cocok. Awas neraka nek wani ngobong aku ya. Neraka sampeyan tak tantang. Nek nganti aku mlebu neraka tak tantang. He neraka, ora sopan. Iki kalimat la ilaha illallah. Iku ya makhluk ya Allah. Wani ngobong kalimat tauhid. Wong kok eleke ngono mesti makhluk kok. Jadi orang-orang wali dulu itu tidak kebayang. Saiki kalimat hak itu kalimat haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Saiki neraka piye-piye iku makhluk. Makhluk kudu wajib sopan sampai Pangeran. Ya kok wani ngobong kalimat la ilaha. Mulane normal, mulane Nabi ketika mukasyafah ngendikan man qala la ilaha illallah dakhalal. Logikanya gak masuk akal. Bagaimana mungkin neraka sing makhluk ngobong kalimat thayyibah? Wani neraka. Nak neraka wani ya elek tenan. Mestine ra wani. Mulane ngendikane Nabi wa innan nara lam ta'kul atsara sujud. Neraka ora wani mangan bekas-bekase normale ngono. Tapi masalahnya sujudmu ora ikhlas lah, sehingga kalimat tauhidnya protol lah, iku sing marahi neraka. Paham ya? Kok guya-guyu kan diterangno. Asal gak protol gak wani tak jamin. Ayo diutang bahak nak sampean ngono pun neraka. Tapi syaratnya tauhid ora usah napa? Kok serangane takok carane piye? Wong nek elek senane takok kowe. Barang gampang kok takok. Neraka itu apa sih? Neraka itu makhluk. Mari Sayyidina Ali tau ana mubalig ngaji ning masjid. Cerita dahsate neraka. Neraka iku ngene-ngene. Neraka iku panase padha karo 70, 700 piro? 70 700. Double panase. Gak sing kabar-kabar itu. 700 apa 70? Tahu jajal, bro? 700. Wong nak bakat neraka do hobi nyifati apa? Sayyidina Ali liwat. Liwat dimaki-maki. Eh, mubalig elek, balik geblek. Sayyidina Ali wonge keras. أتعجز, kalau aja apal redaksi ini. أتعجز عن وصف مخلوق مثلك. بل الله أعظم وأكبر. Eh, mubalig elek, mubalig geblek. Nyifatin neroko kok dahsate ngono, seakan-akan neroko itu akbar, sesuatu yang besar. Terus وخالقها أكبر. Yo sing gawe neraka iku sing luwih gedhe. Wani neraka mbek sing gawe. Mboten wani. Lah yo nyifati apa wae. Ki nak ngaji ku wong jak nyifati apa, nek apa iku akbar. Kok malah nyifati neraka? Neraka iku makhluk. Makhluk iku mesti do. Tak wanekno kowe ben wani neraka, paham? Tak didik ben neraka sing wedi kuwe. Paham ya? Tapi aku yo ora ro. Nak neraka mbek kowe semangat ya ora ro. Tapi nak mbek kula tak jamin gak semangat, yakin ya. Ayo sapa sing minat? Jadi wong sing wali-wali kok Sayyidina Ali nak ngendikan أتعجز عن وصف مخلوق. Bukti nak neraka dhaif ku gampang. Ya misalnya muannas itu dhaifah. Saiki neraka jare panase ngono. Ternyata Mustafa mlebu mau kejet-kejet. Nanti ratusan tahun dia kejet-kejet. Nyatane ra iso mateni. Lah yo mletene ngono neraka kok mateni wong sitok ora iso. Kuwasa ndi? Kuwasa Allah Subhanahu wa taala iso gawe kehidupan ning neraka. Ya ta ora? Mungkin tau mikir ngono, ora tau. Lah iya berarti neraka gak canggih kan? Lah mbok nak kok terus neraka semangat golek kowe ya ora. Tapi apapun itu kayak percaya wae mbek dawuh wali-wali kados Sayyidina Ali, kados Aisyah Siddiqiyah bahwa normal iku من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Logikane gampang, neraka iku mesti tunduk be Allah. Bagaimana mungkin neraka wani melibas kalimat لا إله إلا الله. Dan kalimat iki kadung terpatri ning atimu. Piye-piye ning atimu. Tapi dicemplung nang neraka ana kalimat mesti neraka iku ora wani. Lah mulane wong nak bakat mlebu neraka sedurunge mati, لا إله إلا الله dicabut, imane dicabut. Ben mlebu neraka iku gak ana hambatan. Lah iya mulane terus wong diorientasi mati husnul khotimah sampai ono ngendikan apa من قال من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Mulane wong kon nutup akhir kalame لا إله إلا الله. Pokoke orientasi selagi ono iku kudune mlebu neraka iku ora iso. Lah sing dikuwatirno suul khotimah piye? Mergo ning donya iku ora pati orientasine Allah Subhanahu. Mulane إلى الله وبالله wis pokoke urip مع الله وبالله. Mestine neraka ora wani kok mlete temenan neraka wani ngobong kalimat la ilaha. Nah niki milih di neraka apa swarga? Lah ayo terjawab. Neraka apa swarga? Sampai pengalaman ya loro-loro deh. Pengalaman apa? Kita kok pengen petualangan. Nah, iso mlebu iso metu ku apa? Wong jare Abu Hurairah iku neraka iku wong diceplungno, iku wing-wing tok ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone. Roh. Padahal wong ceblok kok kok Mars tok bumi iku mau butuh waktu sekian bulan. Nek neraka gak butuh piro? 70 tahun. Wah, iku munggahe kangelan iku. Ya tapi mau. Iku nak kowe munggah dhewe, nek Allah sing ngersakno ya wis langsung selesai. Piye-piye neraka iku kalah gede mbek Allah Subhanahu wa taala. Mulane Sayyidina Ali ngamuhe balik bento, nyifatin neraka, anti neraka canggih ngono. Zat sing gawe neraka luwih canggih. Nah, mulane sing bener ya salat iku. Salat ku nyifati hebate Allah, ora sifate neraka. Misale nyifati Allah, ربنا لك الحمد. Jenengan ku sinten? Sing hamdune ku ملء السماوات وملء الأرض. Muji jenengan ku sak kebake langit, sak kebake bumi. Nek cek kurang kathah, Gusti, وملء ما شئت من شيء بعد. Lan kebake napa mawon terserah jenengan, nek kurang akeh. Wah, iku wali tenan. Tapi kan salat ora mbok jiwai. Salat, oh, ngapa ngopo karepku. Gayane tahajud tapi mau ngapa ngopo. Kula wis ra cocok. Kula nu jarang tahajud, tapi jarang kula mbek sampean sering cek mandi tahajud kula. Kualitasnya benten, napa? Ngen kula kualitas prima. Tahajud ya, tapi ya apik tahajud, terus ra kualitas ra tahajud tambah elek kan. Juga mobilku ra Alphard, kualitasnya elek. Wis ra elek ra duwe kan tambah elek meneh. Salah elek lah nak duwe. Dieling-eling iku, jadi kena apa Quran iku sering nyifati Allah. إنه على كل شيء قدير. وكان الله على كل شيء مقتدر. Mergo kabeh swarga neraka sing hebate ngono iku kabeh kalah mbek Allah. Allah kersane kita dadi kawula sik iku فادخلي في عبادي. Engko nek wis dadi kawulane Allah lagi وادخلي. Empun nang ngandel kula. Swarga neraka itu tetep makhluk. Makhluk itu gampang ditaklukno. Nah, hubungan kita ya namung kalian Allah. Mulane nak salat Allahu Akbar. Neraka kaya ngono canggihe, kaya ngono dahsate, ora iso ngalahno kula, Gusti. Wong kula bersama jenengan. Allahu Akbar. Mane kula gadah donga saking Nabi Khidir, saking ijazah ulama-ulama tok Nabi Khidir. Dongane gaya tenan. Di antara dongane ngaten, bareng muji-muji Pangeran وإنا لا نهلك وأنت معنا يا رب. Dan kita ndak akan rusak selagi engkau bersama kami. Lan iki sebenarnya api mlebu neraka yang ngono وإنا لن نهلك وأنت معنا. Selagi ini kula cek bersama jenengan لا نهلك ولن نهلك. Kita tidak akan jadi orang rusak. Ya kata لا تحزن إن الله معنا. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا.